Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alana min ahlis sam'i wat tha'ah wa waffaqana littiba'i sunnah wa mulazamatil jamaah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdah syahadatan hiya afdalu zadin wa khairu bid'ah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi aujaballahu alaina ittiba'ah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-mahsusi bi azmi syafa'ah. Salatu wa salaman ya ummani alahu wa ashabahu wa asya'ahu wa ajba'ah. Amma ba'du fa ya ibadallahu usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Hadratul Mukarramin iki para pengurus Ansor beserta jajarannya, saudara-saudara sekalian, alhamdulillah dalu menika kula kalian panjenengan tasih dipun takdiraken dening Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan sehat wal afiat, sehingga kula kalian panjenengan saged silaturahim, saged omong-omongan malih dalam rangka majelis zikir dan sholawat Rijalul Ansor cabang Kabupaten Kediri yang muga-muga mawon manfaat maslahah fid dini wad dunya wal akhirah. Ingkang nomor kalih nyuwun hadiah Fatihah dumateng Mbah Kyai Soleh Darat, Mbah Kyai Nawawi Banten, Mbah Khalil Bangkalan, Mbah Abdul Karim Banten, Mbah Kim Pandeglang, Mbah Kyai Ma'ruf Dunglu, Mbah Kyai Abdul Karim Lirboyo, Gus Nawawi, Mbah Kyai Marzuki, Mbah Kyai Idris, Gus Tohir, Gus Bahru, Mbah Kyai Mahrus, Gus Imam Buum, Mbah Kyai Fadil, Mbah Kyai Abdullah Jauhari, Gus Maksum, Mbah Kyai Alawi, Mbah Kyai Anwar, Mbah Kyai Mansur, Mbah Kyai Aziz, Mbah Kyai Abdullah Sirat Kusmat, Mbah Kyai Hamid Pasuruan, Habib Muhammad Al-Maliki, Syekh Yasin Al-Badami, Syekh Amin Kutti Al-Madani, Habib Ja'far bin Abdul Karim Al-Barzanji, Habib Abdurrahman Ad-Dibai, Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsi, Habib Abdullah bin Husain bin Tohir, Habib Ahmad bin Hasan Al-Atos, wa usulihim Mbah Ki Jazuli, Gusmi, Gus Munib, Habib Ja'far Syekhon, lali ngoten. Wa usulihim wa furu'ihim wa man intasaba ilaihim. Lahumul Fatihah. Nomor kalih tenggene Mbah Ki Damiri, Pak Haji Syaiful, Mas Agus, Mas Amar, Mas Pur, Mas Mama, Mas Fuad, Mas Joko, Kak Nur, Bu Umi Kulsum, Mas Sentot, Pak Ran, Pak Lan, Pak Man, Pak Herlambang, Pak Dardiri, Pak Sukri, Pak Haryono, Pak Imam Murtado, lajeng Pak Mu, Bismo, Lahumul Fatihah. Lajeng wingi sedo Mbah Ki Abdurrahman, bapake Ais, bapake Ais niku Jombang. Niku sedo muga-muga mawon husnul khotimah ngoten nggih. Kalih Kun Nadisimo niku nggih sedo muga-muga dosane di ngapura, ngamale diterima ngoten. Allahummal Fatihah. Niki Fatihah dirangkep mawon soale kula dalu niki mendredeg ngoten. Mboten nate teng panggung ngeten niki. Jenengan teng ngisor nyuwun sewu nggih. Kula teng dhuwur niki. Allahumul Fatihah.
kula teng mriki namung badhe ngenalaken dumateng panjenengan sedaya mengki lek enek klerune teng mriki enten pengurus ansor. Ansor kuwi sakjane apa? Itu kita perlu ngerti ngoten. Perlu nggih eruh. Artinya bahwa kita ini tidak mengesampingkan kepada orang-orang yang pernah berjasa tenggene awake dhewe. Nggih untuk supaya kita ini lebih mantep ngoten. Supaya kita ini lebih mau dan mampu untuk memperjuangkan ansor niki. Jane ansor niku tujuane napa? Sing gawe ansor niku mbiyen sapa? Pada tahun 1924 niku berarti urung merdeka ngoten nggih. Pada tahun 1921 niku sakjane kiai-kiai niku pun lumpuk teng Madura mriku tenggene Mbah Khalil. Karena pada waktu niku ya resah dengan keadaan, dengan situasi, kondisi yang munculnya aliran-aliran yang mboten setuju kali ahli sunnah wal jamaah sing sakniki an-nahdiyah. Jadi ada konflik internal di dalam Islam. Maka pertemuan dari tahun 1921 niki Mbah Kyai Wahab Hasbullah Mbah Gus Dur itu memprakarsai ngelumpukne lare enom-enom dilatar belakangi karena nggih persoalannya jane pun persoalan abad 13 yang lalu sudah lama niku. Munculnya Syekh Abdul Wahab itu sudah lama. Ya persoalannya tetap persoalan internya niku tahlil, nggih, talqin, mazhab dan lain sebagainya. Yang kedua persoalannya karena di dalam Nahdlatul Wathon itu ada dua kelompok, sehingga kelompok pertama kelompok yang diprakarsai oleh yang namanya Mas Mansur niku yang mendirikan sama-sama dengan Mbah Kyai Wahab. Zaman dulu dikatakan itu kelompok modernis. Lah sedangkan Mbah Kyai Wahab ini zaman dulu dikelompokkan kelompok yang tradisional. Dari situ maka Mbah Kyai Wahab niki membentuk satu kumpulan, satu organisasi cara saiki namanya Subhanul Wathon. Jadi pemuda tanah air. Mriki enten rijalul. Dari Subhanul Wathon itu akhirnya diketuai oleh Bapak Ubed Abdullah Ubed pada waktu itu Surabaya berarti, yang dibentuk oleh Mbah Kyai Abdul Wahab. Terus dari Subhanul Wathon niku membentuk kepanduan yang namanya kula kok lali namanya apa kepanduane jenenge. Aku lali jenenge kepanduane. Setelah itu terbentuklah Nahdlatul Ulama pada tahun 1926. Dari 1926 ini sehingga yang namanya Subhanul Wathon ini agak
agak mundur. Karena pengurus-pengurus dari Subhanul Waton ini ngurusi yang namanya Nahdlatul Ulama. Setelah tahun 1934 bulan April inilah yang dijadikan hari berdirinya pemuda Ansor nih. Dari Subhanul Waton niki dibentuk lagi namanya Pemuda Persatuan Nahdlatul Ulama PPNU. Setelah PPNU dibentuk lagi PNU. Setelah itu dibentuk lagi namanya Ansor jadi ngolah ngalih ngono jenenge. Terakhir dari ano apa-apa ngoten. Terus terakhir pada niku tanggal 24 April 1934 ini terbentuklah nama Ansor nih. Sebenarnya nama Ansor ini dibentuk karena terinspirasi dari Kiai Wahab, nama yang diberikan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kepada orang-orang Madinah. Jadi Ansor ini diambil dari nama yang diberikan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam niki tenggene orang-orang Madinah. Kenapa orang-orang Madinah ini disebut Ansor? Bahkan niku diabadikan di dalam Al-Qur'anul Karim jenengan tingali wonten surat Al-Hasr. Sehingga mestinya Ansor itu karakter wataknya, tingkah lakunya paling tidak juga entah 10%, lek 100% ra iso ngoten. Jadi entah 10%, entah 20% harus mengikuti kepada tingkah laku dan pribadi-pribadi daripada Ansor yang ada di Madinatul Munawwarah. Termasuk salah satu watak dan karakter dinamakan Ansor itu karena wayu siruna ala anfusihim walau kana bihim khososo. Dan itu penting sekali. Jadi sahabat Ansor Madinah itu penuh dengan toleransi. Sahabat Ansor Madinah itu mendahulukan orang lain daripada awake dhewe. Sehingga ayat itu turunnya, asbabun nuzulnya. Lek jenengan ningali teng tafsir Sawi niku enten asbabun nuzule enek wong sedekah ndas wedhus nyang tanggane, padahal tanggane luwih butuh mestine. Tanggane niki disedekahne neh teng tanggane sampai itu berputar sampai kembali kepada orang 7 kali niku, sampai kembali kepada orang yang memberi niku. Maka turunlah ayat wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khassas. Jadi lek teng ayat lain dipun dawaken allazina yunfikuna fis sarra'i wad-dhar. Jadi Ansor niku harus memiliki kepedulian sosial yang tinggi. Wal kaziminal waitu. Memiliki integritas, nggadahi sunggalipun konsekuensi, nggadahi sunggalipun komitmen yang utuh. Tidak mudah terpengaruh dengan hal yang sifatnya sementara. Saya khawatir menghadapi zaman yang sekarang ini. Lare-lare Ansor niku jenengan dongakne muga-muga kokoh pendiriannya. Jadi orang mudah kena gojing cemban, apalagi kena akidah sekarang niki keluar daripada Ansor. Sebab masuk Ansor niki mboten namung teng donya mawon. Kita ini akan sampai kepada yaumal kiamat, sampai kepada akhirat. Di samping niku ayat niku diterusne wal afina anin nas, punya toleransi sosial, gampang ngapura, ora gampang ngafir-ngafirne, mboten gampang. Awake dhewe tidak mudah nggih niku wau
mengvonis orang lain. Kula jane oleh buku lali kula gawa. Niku mestine lare-lare niku kudu gadah niku buku pidatonya Pak Said Agil teng Surabaya tentang aliran-aliran yang ada, aliran-aliran Islam yang ada di Indonesia yang tidak sama dengan akidah ahli sunnah wal jamaah an-nahdiyah. Niku kathah sanget. Kula jane arep tak gawa ben difotokopi sehingga kita niki ngerti ngoten. Satu-satunya niku ngerti. Dan itu banyak sekali. Apalagi percetakan-percetakan buku itu banyak sekali. Yang dari Syiah, dari Wahabi, dari ini banyak sekali. Dan kita mungkin karena menghadapi hal-hal sekarang ini di samping awake dhewe niki nggih kolir nggih. Ekonomi ini kan kolir. Ayat wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khassasah niku mestine wong sing sugih-sugih. Tapi awake dhewe iki padha kulire terus piye lek arep bayi siruna. Kok gak nyonyor ngoten. Lho nggih to. Awake dhewe ngopeni awake dhewe mawon setengah mati apalagi ngopeni nanggone wong liya. Jadi kula niki sampeyan upama mlebu Ansor niku ora usah kuwatir ngoten. Gak usah kuwatir itu artinya bahwa Ansor niku bukan hanya teng donya niki tok, tapi mengke enten turuse sampai kepada akhirat. Yang membuat nama Ansor niku Kiai Wahab. Lah, angsal kula matur teng mriki niku satu nggih kanca-kanca niki awake dhewe niki kan wa atharuhum wal aulad min atharihim ben rodok beneh bahwa kita ini adalah orang-orang pemakan jasa ben kelingan kepada wong-wong biyen sehingga tingkah lakune wong biyen niku bisa ditelusuri, bisa kita buat sauri tauladan ngoten. Mbah Kiai Wahab niki bukan saja seorang ulama tapi juga sebagai pahlawan nasional. Jadi Ansor itu satu organisasi yang jelas, mboten remeng-remeng ngoten. Organisasi Islam niku juga jelas ngoten. Jadi Ansor itu organisasi jelas. Jadi mboten remeng-remeng dan arahnya juga jelas ngoten. Pedomannya juga jelas ngoten. Lah niku perlu ditanamkan terutama nggih tenggene anak-anake awake dhewe ngoten. Sebab awake dhewe niki nggih niku wau awake dhewe niki wong ahli sunnah wal jamaah an-nahdiyah niku kudu genah ngoten. Sebab sekarang niki yang namanya ahli sunnah niku kathah sangat ngoten. Dadi ahli sunnah niku kathah sangat. Bahkan teng Jombang niku ngaku sebagai nabi napa angsal wahyu ngoten nggih. Gus Jari napa sinten. Dadi nambahi syahadate asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah Isa Habibullah ngoten. Dadi wahyu niku pun boten enten ngoten nggih. Sakbare Kanjeng Nabi niku wahyu pun boten enten, nabi nggih pun boten enten. Jadi kita harus punya keyakinan, kita harus memiliki iman lek sakbare Kanjeng Nabi niku wahyu pun boten enten. Sing enten ilham niku fa'alhamaha fujuraha wa fujurohane mawon dhisik niku aisyarrun minal jinni wasyayatin wa taqwaha baru minal malaikah. Kula teng mriki namung ngaji ngoten niku mawon. Dadi ngajine niki wau ngoten niku. Muga-muga mawon apa sing dilakoni awake dhewe niki kabeh niki diridhoni dening Allah Subhanahu wa taala. Kula wau teng mriki niate nggih setunggal ngoten niku ping kalih nggih badhe tahlil nahlilne pengurus-pengurus Nahdlatul Ulama. Nahlilne biyen orang-orang yang memprakarsai berdirinya Nahdlatul Ulama. Menawi Banser niki
berdiri niku kongres teng Malang. Niku sing ngedekne Banser niku namine Muhammad Syaiful Islam. Dadi sing ngedekne entene Banser niku lho. Entene Banser. Niku Banser Malang sing mrakarsai awale kongres teng Malang terus akhirnya ngedekne Banser niku. Dadi barisan serbaguna niku. Biyen sing nglatih tentara sakniki jenenge niku terus di sinten ngeten didamel jeneng dalan teng Malang niku Mayor. Lho ngoten niku awake buruh ngoten. Sebab awake dhewe niki wong santri sesuatunya niku tetap terkait sanate niku genah ngoten. Awake dhewe niku sanate ora genah. Awake dhewe niku sanate kudu genah. Dadi anake sapa, bapake jenenge sapa niku kudu genah ngoten. Soale jaman sakniki niku kathah sing ora genah. Mula niku sepindah malih muga-muga awake dhewe teng mriki niki akan mendapatkan rahmatnya Allah, disaksekne malaikat ngoten. Apa yang kita duduki niki juga akan menjadi saksi besok di yaumul kiamah. Teng Quran dipun dawuhaken idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qalal insanu ma laha yauma idzin tuhadditsu akhbaru. Bumi ini akan menjadi saksi peristiwa-peristiwa yang dialaminya. Dan nopo sing dilungguhi awake dhewe baik niki terminal nopo masjid itu juga akan bersaksi kepada Allah. Bersaksinya bumi ini karena auhalah amila kaza wa kaza. Benjing Jumuah niku awake dhewe niku kula niku angen-angen dhewe sih. Awake dhewe di Jumuah ngaji teng masjid. Bar kok masjid pindah terminal, mudhun nggih berarti. Lah niki benjing Jumuah niku jenengan kula jak ngaji teng komplek niku luwih mudhun. Niku luwih mudhun. Allah. Jadi benjing Jumuah ngajine teng dadapan mul. Jenengan nggo duit mawon sing kathah. Wis mboten napa-napa nggih. Kula kelingan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Loh. Kanjeng Nabi niku Isra niku berangkat saking Masjidil Haram menuju kepada Masjidil Haram kalih Masjidil Aqsa niku mulya pundi? Lah mulya Masjidil lho teng napa teng Masjidil Aqsa? Lah niku kan ya meh padha. Soale salat teng Masjidil Haram niku 100.000, salat teng Masjidil Aqsa namung 500. Masjid kan namung 3 mawon nggih. Masjidil Haram, Masjid Nabawi kalih Masjidil Aqsa. Nggih. Jadi awake dhewe benjing Jumat niku ngajine teng dadapan gumul, mboten dadapan betet lho nggih. Proliman gumul niku lho. Roh kan jenengan? Wis hafal mesti sampean. Tapi bayar loh Kang. Ora bayar. Tenggene cipta. Delalah wong ngaji wong mriku nggih kuat. Ngene cipta. Dadi awake dhewe benjing Jumuah ngaji teng dadapan. Padahal iki Jakarta iki banter-bantere ngusur kali judu nggih to. Tapi awake dhewe teng mriku ngaji ngoten ngaji. Awake ngaji. Nggih mboten napa-napa lah. Pancen awake dhewe kalih piyambake nggih padha mawon nggih padha-padha menusane ngoten. Padha-padha menusane. Kan khairun nas
anfa'uhum linnas. Sebaik-baiknya manusia ini manusia yang mampu memberi manfaat dumateng sak padane. Wong sing iso ngekeki manfaat yang sak padane niku lek sadar dhek niku nggih menungso. Lek ora sadar dhek menungso niku mboten saged ngekeki manfaat tenggene menungso liya. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Kenalah dirimu sendiri nih kok. Jadi saking kula menawi ada hal-hal yang tidak pas, ada hal-hal yang salah, mengke kajenge dibener nih kali Mas Nawir niki sebagai pengurus NU niku mboten pimpinan, dadi ngurus terus ngoten. Mboten pimpinan tapi pengurus. Nggih. NU kan pengurus Nahdlatul Ulama ngoten. Pengurus Ansor. Dan mungkin niki awake dhewe terus ngeten niki apa saulan pisan apa rong wulan pisan niki terserah mawon tenggene Ansor niku benjing diterusne malih apa programnya ngoten mboten napa-napa kan nggih sae mawon mboten enten masalah niku kok pancen awake dhewe kudune anak-anake dhewe nggih digiring teng Ibnu teng sebab zaman sakniki niku ngeri ngoten nggih zaman sakniki ngeri kula ni arep omong ngoten nggih kelingan awak kula dhewe ngoten atak murunan nasa bil birri wa tansawna anfusakum kula ni wis merinding kabeh nyawak gobios atak murunan nasa perintah kebaikan kepada manusia tapi wa tansawna ngelalekne awake dhewe wa antum tatslunal kitab dadi abot ngoten padahal sakniki tawaran-tawaran niku ya Allah ngoten nggih to jenengan roh sampean yo melek kabeh ora nek sing gak melek sampean kan yo melek kabeh dunyane sakniki kados napa niku awake dhewe nggih sakete sak isa-isane lah paling boten anake jenengan niku dikenalne akidatul awam. Jadi niku sing paling ndek di dan niku penting sekali zaman sakniki. Anake awake dhewe dikenalne akidatul di sekolahne ngoten. Sekolah. Lek mboten sampean gepuki oleh malaikat niki. Saestu niku benjing mawon akidatul awam niku di fotokopi ngoten. Jenengan lek arep ngaji ngeten lari-lari niki kan maca akidatul awam ditabwi ora apa-apa. Oleh mawon. Akidatul awam niku lho. Sing wallahu maujudun qadimun baqi niku. Wa fa'tu fa lambe jedir ketatap jaga. Nika lho sing unine ngoten niku lho. Wis wajibe wong tuwek ngrabekne anak. Sing ngene ngoten lho. Niku lho niku hal-hal yang berkaitan dengan yu'minuna bil ghaibi. Lah sekarang yang beker-beker niku ngoten. Baik sains maupun aliran-aliran agama ngoten. Niku sing beker-beker niku lek sing beker-beker syariat ngoten tasih mayak-mayak. Sakniki sing beker-beker yu'minuna bil ghaibi. Amantu billah malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa bil qadari khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala sing deker-deker niku pemahaman tentang Allah, pemahaman tentang niku sing deker-deker. Mula niku awake dhewe gundelan mawon anak-anake awake dhewe niki tenggene akidatul niku mudah difahami ngoten. Dadi pengertian Allah menurut manhajna Abu Hasan al-Asy'ari. Abu Hasan al-Asy'ari niku keturunane Abu Musa al-Asy'ari. Abu Musa al-Asy'ari niku piyantunipun tiyang saking Zabid. Zabid niku daerah Yaman. Sing duwe dibak niku nggih Zabid Abdurrahman Ad-Dibai, Habib Abdurrahman Ad-Dibai.
Abu Musa al-Asy'ari niku dutane Sayyidina Ali nalika perang kalian Muawiyah niku. Dutane Muawiyah Amr bin As, dutane Sayyidina Ali Abu Musa al-Asy'ari niku Yaman saking Zabit ngalim-ngalim wong Zabit niku. Al-Fatihah.